Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, piye kabare dino iki? Apik to? Alhamdulillah, muga-muga podo diparingi sehat kabeh. Amin. Dino iki wayahe sinau basa Jawa. Ayo bebarengan sinau. Nerokake swara jejeg lan swara miring. Ing basa Jawa ana kang diarani swara jejeg lan swara miring. Swara jejeg yaiku swara kang olehe maca padha karo tulisane. Swara jejeg uga diarani swara sampurna. Tulodo swara jejeg. Swara a jejeg diwaca o. Ana. Pira. Sapa. Mara. Sego, moco. Suara i jejeg diwoco i. Iki, kui, pipi, siti, rugi, lagi. Suara u jejeg diwoco u. Luru, guru, biru, maju, tumbu. Suara e jejeg diwoco e. Sate, kene, mrene, jare, kowe, lele. Suara o jejeg diwaca o. Loro, belo, kilo, ijo, kono. Suara miring yaiku suara kang olehe maca owah saka tulisane. Suara miring uga diarani suara ora sempurna. Tulodo suara miring. Suara a miring diwaca a. Bapak, sekolah, gawe, anak. Suara i miring diwaca e. Lading, adik, duit, wis. Suara u miring diwaca o. Wisuh, weruh, pikun, tarung. Suara e miring diwaca e. Bebek, golek, menek, tekek. Suara e pepet diwaca e. Warek, wedi, geger, banger. Suara o miring diwaca o. Adoh, dondong, terong. Bocah-bocah, iku wau sinau bareng suara jejeg lan suara miring. Muga bocah-bocah iso mangerten. Matur suwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.